Halo rek, akhirnya ketan flashing porsine barbar koyo ini khas Bandung iku wis ono nang kene lho rek. Regane cuman 15.000, opo maneh langsung delok view perjalanan kereta api ngene syahdu sih rek. Menune nang kene rata-rata porsi gede, selain ketan flashing barbar iku yo ono mentai chicken katsu sak mini gedene cuman 20.000 tok. Iku wis termasuk karo sego utawa sing segone dipisah yo iso rek. Lon mentai chicken katsune lho ukurane gede koyo ngene, opo maneh mangane enak ndek pinggir rel sambil delok sepur. Panggon iki teko Surabaya gak adoh cuman sekitar 5 menit sampai 10 menit ae tepatnya di kawasan Aloha rek. Nongkrong ning kene ku cocok ngajak keluargamu, pasanganmu, buah hatimu. Apa maneh lek kene awak misok foto-foto utawa nggawe video nggawe seragam KI ku gratis persewaane rek. Gak usah wedi udan, area semi outdoor nang ndukure wis ono payone koyo ngene rek. Jadi awakmu iso asik-asikan foto nggawe video sambil menikmati view kereta api sih. Nah, panggon iki gampang banget ditemui pas di pinggir dalan jenenge kedai tepi rel. Tekok flyover Aloha Lurso Titik arah Sidoarjo tepatnya di Jalan Legend Es Parma nomor 14 Gedangan Sidoarjo. Panggone nang kene modelane semi outdoor karo outdoor koyo ngene rek. Nah, jadwal terbaik lek rene ku saranku sore hari rek. Soale jadwal kereta api ini kerep dadi awak misok ndelok sepur iku berbagai macem. Buka ndek kene ku dari jam 2 siang sampai jam 10 malam ya rek. Rego panganane yo murah-murah rek. Sing paling seneng porsi akeh ndek kene ku mentai chicken katsune iki sih. Segone iso dicampur dalam satu wadah utawa dipisah koyo ngene. Mangan iki dijamin wareg. Apa maneh ukuran chicken katsune gawede koyo ngene. Bumbu mentai ini yo sedep. Terus yo ono chicken saraswati teriyaki karo chicken carbonara. Hargane kisaran 18.000 sampai 20.000 ae. Yo ono dimsum mentai cuman 25.000 karo dimsum moncrot cuman 15.000 full keju kayak ngene rek. Nah, tentunya jagoane ketan fly iki cuman 15.000, porsine wakeh koyo ngene nyenengno rek. Ketane punel berpadu karo manis mantep sih. Ombeane ono mangga Yakult karo smoothies dragon fruit iki cuman 15.000-an tok tapi oleh sakmene akeh. Jadi kayak penutup akhir tahun liburan gak usah ado-ado ndelok sepur nang kene ae wis gak usah kesuwen langsung gaskan rene rek.